Abranan TikTok sih. Niku disade pinten, Pak? Disade rolas sak untel. Oh, ali tuku ora, Nduk. Kula pun patus lah niki lho, angsal kalih kok. Niku angsal pinten? 1 2 3 4 5 6. 6 ping rolas pira, Pak? 72. Sedinten angsal pinten? Kira ya mau 6. 6 kali 7 niki. 6 ya, Nduk. Oh ya 6. Mau 7. Mau 7, saiki 6. 13. 13 ping rolas. Karek ngepengke sedina kuwi. Heeh. Engko Kebali nggo pakan sapene siji. oh, nggih pakan Rolas. Rolas ping 10. 120. 60 sing 2000 nggo tak boleh. Oh, sing 2000 nggo bakule berarti 10.000. Oh, 10.000 ping ping rolas rolas. 120 resik. Kadang sore sih mangkat meneh, Pak. Nek wonten nek mboten Jawa melampah malih. Ya ampun. Lah nggih. Sapine pinten? Sapine pinten? Sapine siji. Oh, Ya sapi siji, Nduk, lega. pun manak dereng. Pun manak dereng. Ini 2,5 saya kok setengah. Walah, elok bar panen. Bar adol. Iki meteng meneh. Walah, Meteng bangsane patang sasi. saniki pun meteng meneh. Halah, elok tenan.